kamu legah kang iyo murah-murahan tengarane ngajurit gong beri maguru gongso tetek munyakaya ngutulok ora pangri ing turanggo esti arkata ingkang dojo lelayu sebit oh Wile gonmu duwe panuwunan kelayan Koko Prabu Matswatati dipinangkani apa ora adiku rupa genca gencaka rupa Kakang Rajamala piye panuwunku Koko Prabu minangkani sabdane Koko Prabu Sanghyang Pratanggapati mangrangsang akasa yen seta ora bali gawa jago Koko Prabu dhewe saguh ndepani paprangan dadi wakile jago kasepuhan syukur bejo sewu nek pancen kaya ngono kelakon nggonmu duwe penjaga sesuk kowe dadi ratu negara Wirata le dadi Kakang Rajamala saguh tenan dadi jagoning Kanoman aja kuwatir pandugaku sak jagat ora ana kang bisa nandingi kridaku malah kelenggan iki sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa ayo munggah glanggang payudan iya Kakang nanging sadurunge aku munggah glanggang payudan lamun aku cilik loro gedhe tekaning pati aku cemplungno sendang watari mesti bisa waloyo temaing jati yen ngono Kakang Rajamala ayo tak ganti munggah glanggang payudan iya ayo di kang samya ngedali lir dadat ngeleteng dodah yanggung manguntang niti oh Cirorasi sepanduluku kaya putraku Seta inggih paman rupa kenca
munggah gelanggang payudan kula minangka badal wakilipun Kanjeng Rama Prabu Matsapati. Karepmu badal wakilipun Kanjeng Rama kula sagahi pamundhutipun Paman Rupa Kenca jago kasepuhan sampun samekta bagus. Nanging iki toe ora mung brana picis menapa Paman getak manuk. Manuke sinten sing digetak? Tegese toe negara kersanipun Paman yen Kanoman kalah aku minggat saka negara ing Wirata nanging yen to Kanoman sing kalah kosok baline Koko Prabu sak keluarga minggat saka negara ing Wirata. Aja dikira guru-guruan ayo enggal ditapak astani aja nganti nawala perjanjian ku dianggep guru-guruan. Leng-leng driya mangu-mangu wong kanduang rimang tan kanen. Bilowo, bilowo. Lah opo seto sesembaku. Toe ora mung sembarangan toe getak manuk. Sagu ana. Wis kebacut aku tondo tapasta. Yo. Seto kula Paman. Yen mengkono lenggan iki botoh padha botoh medhun saka gelanggang payudan dimen jago padha jago kang munggah gelanggang payudan swawi kula dherekaken kula tumurun saking gelanggang payudan. Iya seto. Jenengmu kowe sapa, Le? Aku Bilowo. Bilowo? Iya. Ayake bocah saka gunung kowe ya. Kowe bocah alasan. Sakarepmu nggonmu ngarani. Kowe sapa? Jago saka Kanoman jenengku Rajamala. Mumpung durung dibacut, durung babak bucik kulitmu, aja kewani-wani nandingi kridane Rajamala. Apa kira-kira wis tak pikir kowe jago dadi jagoning kasepuhan? Tak pikir mergo lamun to aku cilik loro gedhe tekaning patiku. Negara Wirata sukma sejati minggah swarga tundha sanga arum gandane. Wah gedhuyeng tak kandhani drohon. Yo yen pancen wis tak pikir ayo. Nek pancen kowe arep nyoba kadegdane Rajamala genti milang tatu kene mergaring batin lena pangandam lakon tebak bilai mudar kowe le Bilowo. Oh. Mudar oh kagak. Oh. Oh. Hey!
Bilawa. Mamaune nek ora saguh kowe wangsulan ora saguh karwan leh ku mikir. Kowe muni saguh tekaning ndata bareng tak du karo Paman Narajamala. Lah kok ming klumbrak-klumbruk. Wirata ora butuh wong sing klumbrak-klumbruk kaya kowe kuwi ya Druhun. Iki toe negara lah kok ming kowe klumbrak-klumbruk kaya mengkono. Iya aku dhewe melu gregetke pikir, maune saguh ya sing saguh. Saguh nyelayani lah ndak-ndakane klumbrak-klumbruk kaya ngono kuwi. Wah. Sing ora duwe rasa kamanungsan ki sejatine kowe. Lho. Sebab piye? Tekaku wis kok ngalas gedangyan tekan Wirata. Durung wae aku ngasuh wis didapuk supaya munggah gelanggang payudan. Wong Bandayuda kemangka mbutuhke kekuatan. Yo tak kandhani. Aku bisane duwe kekuatan kudu aku mbuga. Coba aku tak takon. Tekaku negara Wirata apa aku wis tak paringi boga. Mergo pangan niku kekuatan yen banyu ki penguripan. Utara kula Kang Mas. Apa Bilawa ki mau durung tak pikir. Lho kesupen. Ngantos kuwur kula. Maune iki piye lho. Karepmu piye Bilawa? Yen aku arep njaluk buka. Oh Bilawa. Wirata ora kurang pangan ngaranono. Tak kandhani seta sesembahaku. Paribasane aku iki nek wis gelem turu setahun kuat. Nanging yen aku wis gelem melek setahun ora turu aku ya kuat. Yo. Aku kepengin mbuga nanging kudu pinangkanono. Tak pinangkani. Njaluk apa? Aku njaluk buka pitunggangan. Yo. Ingkunge sirah kebu cacahe 7. Ya unjukane tuwak waragan tu apa pitunggaji. Kira-kira ana. Utara kula kok ora umum nggone arep mbuga si Bilawa. Bilawa, bobo. Ki arep tak pangan dhewe apa arep tak nggo nyuguh wong sak RT. Lah kok semono akeh. Aku rak wis matur. Aku paribasan nek wis tak antepi setahun ora turu aku ya kuat. Paribasane aku melek setahun ya kuat. Mung kare kowe saguh apa ora minangkane pamundhutku. Ya aja kuwatir. Utara kula Kang Mas ayo enggal si Bilawa dikanthi ana panti buga supaya mbuga sametak ana panyune apa Bilawa iya suwawi kula dherekaken. Ayo Bilawa tak kanthi. Druhut ora memper mudhun saka gelanggang payudan paribasan dadi jelantah munggah gelanggang payudan klomat klamet. Sajake bakdo mbogo kowe Bilawa. Bubamu. Wis cahayamu ya wis ketok abang. Yo Bilawa. Wani nan iki kridane Rajamala. Bubamu. Wah, kene merganing patimu kelakon ora gelem semingkir tak idyaki tak podhang kowe. Oh. Ya. Wah.
saya wuwuh kekuatane Bilowo. Apa raja mula semene kanthi dayamu tanpa nono giadaku Kiai Garu Gilik. Ampun. Ayo Bilowo aja larut cahyamu bindi tinggalmu. Tak titih godho Kiai Garu Gilik. Oh mudhar kowe Bilowo. Jegrek kaya tugu Sinukarta sang Bilowo. Awit preksa lamun to Raden Rajamala ngasta godho awasta Kiai Garu Gilik. Bilowo den titih godho Kiai Garu Gilik gragapan raos sing penggalih. Ngenengke cipta matekaji pameling sang Bilowo. Ingkang den welengaken pusaka kagungane Dyan Bilowo awasta Kiai Rujak Polo Groyang Getih Madgut madaring paprangan sang Balowo. Dyan, rumangsaku gadaku ki wis gedhe. Kuli sik kalah gedhe karo gadamu Bilowo. Duwe godho krek gegedhen malah repot ning ngempake. Godho Garu Gilik kang nguntapke nyawamu. Rujak Polo Groyang Getih kang bakal nguntapke nyawamu. Kepapu genti milang datu tak ladeni papu. Wut! Amo cendok. Sira Margalayu Dyan Rajamala katitih Gandha Rujak Polo Groyang Getih prasasat boten saged ebah kacarita sangya para prajurit Raden Kincaka rupa preksa ingkang ngraka njer babah kabayang kacemplungken sendang batari Waluya temeng jati temah Waluya.
Sirawar Golayu Sang Rajamala kacubles puku Pancanaka sumembur ludirane deres kaya dineres eling-eling Raden Kincaka rupa priksa keng neraka Sirawar Golayu kabayang kacempluken sendang matahari. Sapa tambo sapa weruh ingkang ngambake gana lah punik warnani radi negari Wirata pakaryanipun mulang nembang mulang joget ingkang nama Kedhi Wrahatnala priksa paperangan wonten madyaning alun-alun Sang Bilawa mungsah Raden Rajamala dupi den sirnakaken Sang Bilawa pejah saged waluyata maing jati mangkara pangudhyaswaran indriya Jagadiwa Bathara yen aku ora melu cawe-cawe mokal Kakang Bilawa bisa tumpang jayane ya tak lepasane pusaka Kyai Swarageni Sendang Watari mesti tekaning pati Rajamala. Ayo konco dibayang yo.
kacemplung ke Sendang Batari Sang Raja Mala kacarita lumepasing Kiai Suarah Geni ya Kiai Soroh Geni ingkang saged nacap Sendang Batari satemah tirtane kaya mangambak-ambak kaya sumembur panas perbawane wandane Raja Mala dupi kacemplungaken Sendang Batari mboten malih temaing jati nanging kosok wangsul sirna mergulai acur dadi klepung piber. Kang Mas Raja Mala panjenengan seda wonten madyaning paperangan wonten Sendang Batari. Sendang Batari dupi wandhanipun Kang Raja Mala kacemplungaken boten malih temaing jati malah tirtane mangambak-ambak wandhanipun Kang Mas Raja Mala mrata liajur datan kena kinukup. Welah sapa sing dadi lantaran patine Kakang Raja Mala Jaja Muntapindo kinetap netra kocak ngundarandir Jagus kok kareman tekeng pelalit wong Wirata iki jagoning kanuman rupa kicetal jangan wae. Ayo aku. Makutha majuru jungkung bidang ya surati mantra iblis bedagan menungso bela mau tak uyak mergo dadi lantaran patine Kakang Raja Mala nyemplung tengahing pasar. Sapa nyegat karo aku? Kula aturi kendel Sang Rikana Patih. Lho, kowe wis ngerti karo aku. Sinten ingkang boten mangertos Paduka? Paduka punika Sang Rikana Patih rupa kinca. Ya. Kowe sapa? Kula abdi negari ing Wirata. Kula nami Tandha Wija Kangka pakaryan kula carik peken wonten nagari Wirata. Lah kok kowe menggak kang dadi lakuku mbujung klayan Bilawa. Bilawa nang ditak gobyake pasar negara Wirata. Kula aturi kendel Sang Rikana Patih upaminipun Paduka. Mbujung Bilawa menapa semu mokal lamun to saged pinanggih awit menika sumusuk wonten ing peken negari ing Wirata jagat Dewa Bathara. Wija Kangka kula wonten dawuh Sang Rikana Patih. Bareng aku wis padhake agemanmu sumping
Mencara kuwi jenenge sumping apa? Menika sumping Kiai Probongayun. Sumping Kiai Probongayun. Inggih. Blak-blakan aku kepencut karo gebyaring sumpingmu Kiai Probongayun, mula tak pundhut njaluk ijol Brara Pijes pira bakal tak paringi waton sumpingmu kuwi. Aku sing ngagem mergo kuwi aku kepencut karo kaendahaning sumping. Nuwun sewu Sang Rikana Patih. Sumping menika rumiyin ingkang maringi tiyang sepuh kula. Welingipun boten kenging wal saking jagat kula, kepeksa kula boten saged nyaosaken klayan paduka Sang Rikana Patih. Jajang muntap lir kinetap netra kocak ngondarandir. Radya rupa kinca semua agahan. Kepengin nyaut agemanipun sumping Tandha Wijakangka ingkang wonten ing peken negari ing Wirata. Eling-eling sumping Kiai Probongayun ora mung sumping loro saudon telu saurupan. Ing nguni menika agemane Nalendra Mrentani. Ora mokal gedhe dayane dupi badhe kasaut kena perbawane Kiai Probongayun plak kapidara Sang Rupa Kinca. Aja mlayu. Wanudya utama mangambararum ing kasuma yen nganti kuang gigit ladi jagat Dewa Bathara ya Bathara sesembahanku. Playune Tandha Wijakangka ngedoi pasar negara Wirata. Nyemplung tengahing alas. Pinggiring alas iki aku ki kasunyatan apa ana alam pangimpen. Lah kok pinanggya karo Wanudya Sulistya ing warna. Mongko sakjeke aku dadi warungku dalem negara Wirata, sak kawruh negara Wirata durung ana sing ayune bocah iki. Kowe iki sapa? Mapan ana pinggir negara ing Wirata, kowe ngaku sapa jenengmu? Jagat Dewa Bathara Paduka mundhut priksa klayan kula Sang Rikana Patih. Lho, wis ngerti marang aku? Inggih sampun. Sinten tiyangipun ingkang boten mangertos wong panjenengan menika prayagung nagari Wirata. Lah iya. Terangane nek wong kondang ki ya ora ana eleke. Urung tau ngerti, urung tau pinanggya
Ming lagi krungu kabar kok wis nentok kene aku iki patih negara Wirata. Ora layak. Ora layak. Sapa-sapa pengen kondang. Kowe wis ngerti karo aku? Inggih sampun. Kowe iki sapa? Kula kawula negari ing Wirata sejatosipun kula menika adi taman negari Wirata. Kula atinipun Gusti Ayu Dewi Utari. Nami kula Endang Salindri. Salindri kula nuwun inggih. Salindri kula wonten dawuh blak-blakan. Senajan to aku ki pepatih dalem Koko Prabu negara ing Wirata. Senajan umurku ki wis ndungkap yukswa, ning aku ki durung tau gepok senggol karo wong wadon. Gampange aku ki durung duwe tetimbangan. Upamane kowe tak wengku kepiye, Salindri? Jagat Dewa Bathara. Kula mboten purun. Sebabe wonten tiyang kok kados tenggok dipun wengku. Tegese tak pek bojo ngono lho. Bocah kok le goblok. Ayu-ayu ning kok gobloke nemen. Tegesipun kula badhe pun kersakaken. Iya, kowe tak pundhut garwa. Jagat kula mboten purun. Sebabe amargi kula menika sampun gadhahi tetimbangan. Wis di bojo, inggih sampun. Ora apa-apa. Pegat. Ora apa-apa. Ragate entek pira tak ragati wis. Mergo aku iki patih ber bondo ber donya. Blak-blakan. Bareng aku mes padake kowe kaya kesengsematiku. Wirata urung ana wong ayune kaya kowe iki. Bareng tak wis padake tak matke tenan wah. Senajan ki wong desa nanging nggemu dandan sarwa sari prasaja wis ketok ayu. Alismu nganti gameng. Marake kaya dirontok atiku. Saya anggere iku wis kanggo gelung kaya ngono kuwi wae lah. Salindri wong ayu kok dipek dhewek. Ayumu kaya ngono bubrah nalarku saiki. Lho kuwi anggere kanggo nyamping ambane wirane ping sak driji nggo mlaku biarpet. Marake tap-tapan atiku. Inggih nanging kula sampun gadhahi simah. Wis ndek bojo. Nggih. Tak jaluke. Nanging kula nuwun pangapunten yen to tetimbangan kula menika sanes jalma limrah. Bojomu dudu jalma lumrah. Inggih. Bangsane apa? Bangsane gendruwo. Apa? Gendruwo. Inggih. Oh, Salindri. Yang mane-mane ayumu. Cah ayu kok bojone gendruwo. Cah kaya ngono kok gelem kowe Salindri. Inggih nanging menika sampun pesti menika tetimbangan kula kok menika sanger kono patih. Ning sumedya tak jaluk inggih kula purun nanging kedah panjenengan manggihaken tetimbangan kula gendruwo. Ya saguh. Saiki ampun sak menika wanci sanja kala. Mengko bengi kula nuwun inggih kula aturin jujuk wonten Taman Wirata, jujuk sisih ler wetan. Yen panjenengan badhe pinangke kelayan gendruwo tetimbangan kula saged pinangke wonten mriku. Oh ya, Salindri, seko gedhe tresnaku karo kowe. Pancen ya kaya ngene iki ngeboti katresnan sejati iki ning kene iki. Arep mengko disemayani kene pancen ya tresnaku lahir batin karo kowe. Ora apa-apa. Aja meneh engko bengi. Kok nyemplung segara janji kowe nimbangi katresnanku. Oh, Salindri tak pinangkane ya. Ayo, pradandanku bengi tak pethokane bojomu wujude gendruwo.
Salindri kok ewak-ewek kaya bocah cilik. Bilawa patenono aku bilawa sebabe apa? Aku pinanggih kelayan Radya Rupa Kenca kepengin mundhut garwa-garwaku nanging aku rak wis duwe tetimbangan Kakangmu Tandha Weja Kangka. Yo. Tak apusi. Menang-meneng kowe iki terangane iso ngapusi. Kepepet. Piye Salindri? Aku ngaku menawa bojoku ki gendruwo nggonku caos wangsulan ngersane Sang Patih Rupa Kenca mengko bengi wanci Sanjagala supaya tekeng Taman Negara Wirata. Takon pethuk karo bojoku gendruwo. Sing tak dapuk gendruwo ya kowe kuwi. Wah, ya wis ora apa-apa. Karepmu mengko nek pancen Sang Patih tekeng Taman Wirata, mangsa bodho aja ganti aku mengko kelakon dipundhut garwa karo Sang Rekana Patih Rupa Kenca. Ndliko mengko aku sing bakal gawe tentrem negara Wirata nek pancen Rupa Kenca tekeng Taman Wirata, aku sing murba Salindri Mbak Yuku. Kuratur ingkang kendel Kang Mas Rupa Kenca. Kowe aja melu-melu Dimas. Ya kaya ngene iki wong ki nek ngeboti katresnan. Aku wis kebacut tresna karo sing jenenge Endang Salindri, mongko Salindri wis dibojo, wujude gendruwo. Bisane aku ketemu karo gendruwo bojone Salindri, bengi iki aku supaya methukke bojone Salindri. Gendruwo bojone Salindri. Kowe metu bojone Salindri. Sampun Kang Mas, monggo kundur mawon. Manah kula mboten sekeca Kang Mas, monggo klaturi kundur. Wis meneng wae. Aku ora pati-pati nek ora ketemu karo gendruwo bojone Salindri.
Trisang nayakan ingrat sutingrat kutaman oh manggung amar nugroho ereh siswata sukata oh kacarita sang rupa kinca kincaka rupa mrepeki taman nagari ing Wirata jujuke blat sisih ler wetan sumedya kepengin pinanggya gendruwo tetimbangane Salindri kacarita sang Bilawa ingkang sampun depe-depe wonten Baluwerti taman nagari ing Wirata ngasta pusaka wujuding gada awasta gada rujak polo groyang getih regemeng sang Bilawa anyaketi Baluwerti priksa satya kekalih dumunung wonten tambining Baluwerti sigra katitih gada rujak polo sira mergolayu rada rupa kinca-kincaka rupa Wanudya Ayutama mangambara ruming kasuma Bilawa lan kowe Salindri Bapa Seta sesembahku kula wonten dawuh aku krungu kabar pamarupa kinca-kincaka rupa tekeng lalis kang dadi lantaran sing dadi lantaran patine rupa kinca-kincaka rupa aku tak titih godho mergo arep ngruda peksa Salindri Mbak Yuku arep dipek bojo. Oh, Bilawa sinajan to luput ki kaya ngapa nanging pamarupa kincaka rupa iku kadange Kanjeng Rama. Lelakon iku semedi tak aturke Kanjeng Rama pidana apa kang bakal tak sandhang Bilawa Salindri. Kakang Tondo Ijo Kangko Salindri ana apa aku krungu kabar jari Raden rupa kinca-kinca kurpa tekeng lalis sing mateni adimu Bilawa iya dadekno pangertimu Kakang Bilawa lan aku sumedya arep disuwanke sinuwun Prabu Matswapati pidana apa kang bakal kasandang aku kelayan Bilawa wadiku di kowe dipidana pati aku bela pati aku melu karo kowe yen kowe dipidana aku ya kudu dipidana iya nanging aku karo kowe aja nganti kawistara coba aku tak takon aku karo kowe dadi namur kawula pirang taun setahun kurang pirang dina
Ya wis aku rapati kelingan kira-kira kurang pirang dina. Nek kowe lali tak elingke sesuk ki dinane apa? Yen ora kleru dina Setu Legi. Ya kurang sedina sesuk aku karo kowe namur kawula ora konangan kelayan para Kurawa tegese luar pidanamu pidanaku ngono lho Kakang Wadiku di ora nyono babar pisan jebul mung kari sedina sesuk aku karo kowe dadi wong guangan namur kawula setahun yo ayo kowe aja nganti kawis tara disowanke ana negara ing Wirata.